Gurit bocah kanthi iraran endahing bengi kuwi. Dening Aprilia Nurha, kelas 5A SDN Godean Loro, Sidoagung, Sleman. Endahing langit. Lintang-lintang akeh ana ing langit dhuwur. Padha sumebar ana ing langit, sunare pating kerlip nyenengake. Bisa madangi ing wektu bengi. Ing wektu bengi akeh sing padha nyawang lintang, sebab langite padha padhang saka sunare lintang. Ing dhuwur katon endah banget, aku nyawang lintang kanthi rasa seneng. Saya suwe bengi kuwi saya nyenyet. Suasanane wis saya wengi. Aku enggal mlebu omah saka pelataran. Aja lali karo wektune sinau. Matur nuwun.